Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Prapaskah ingkang kaping 3. Kados pundi anggenipun kula panjenengan nglampahi mangsa Prapaskah kanthi poso, sesirik lan donga? Menapa sampun bolong-bolong, menapa sampun nglanggar, menapa sing dadi niate awake dhewe pas awal rumiyin, pas sakderenge Rebo Awu aku arep poso, arep nyirik iki apa nyirik kuwi, apa wis lali saengga lajeng nggih sampun wiwit dilanggar. Kula panjenengan kaajak supados sinau setya marang apa sing dadi niate awake dhewe, le poso, le nyirik, le ndonga. Supados kanthi mekaten kula panjenengan nggih lajeng saged dedana wujud asiling poso lan sesirik. Tanpa mekaten tentu mangsa Prapaskah boten bakal dadi srana nggayuh pamartobat sing sejati. Mila mugi-mugi mlebet ing Minggu Prapaskah kaping 3 menika kula panjenengan sansaya gentur anggenipun mlebet ing retret agung gladi rohani saengga lajeng sansaya saged ngraosaken nderek bersolider kalian Gusti Yesus ingkang sangsara seda sinalip lan ing sakmangkih ngawuhake wungu mulya. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami lumantar pengalaman ingkang limrah Gusti Yesus nyuwun dicaosi unjukan saking salah setunggal wanita Samaria rikala pinanggih wonten ing sumur Bapa Yakub. Lan saking pengalaman biasa menika Gusti Yesus sansaya lebet nuntun wanita menika supados ngraosaken kados pundi martobat ingkang saestu. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring tuntunan. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 50 ayat gangsal ngantos dumugi 50 kalih. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing kutha aran Sikar ing wilayah Samaria cedhak karo palemane kang biyen diparingake Yakub marang Yusuf putrane. Ing kono ana sumure Bapa Yakub. Gusti Yesus kraos sayah anggene tindakan mula banjur lenggah ing sacedhake sumur mau. Wayahe kira-kira tengah awan. Banjur ana wanita Samaria teka arep ngangsu. Gusti Yesus ngandika, "Aku weneh ana ngombe." Nalika samono para murid lagi menyang kutha tuku panganan. Atur wangsulane wanita Samaria mau, "Panjenengan menika tiyang Yahudi, kok mundhut ngunjuk dhateng kula tiyang Samaria?"
wong Yahudi mono ora srawung karo wong Samaria. Gusti Yesus paring wangsulan, saumpama kowe ngertia peparinging Allah lan ngerti sapa sing nembung aku wenehana ngombe, mesti kowe genti nembung lan bakal pinaringan banyu urip. Ature wanita mau, panjenengan menika timba kemawon boten kagungan, mongko sumuripun lebet, saking pundi sagetipun angsal toya gesang? Menapa panjenengan menika ngungkuli Bapa Yakub ingkang yasa sumur menika lan sampun ngunjuk toyanipun kalian para putra sarta ingah-ingahanipun? Gusti Yesus paring wangsulan, pangandika dalem, sing sapa ngombe banyu iki isih bakal ngelak maneh, nanging sing sapa ngombe banyu peparingku ora bakal ngelak ing sak lawas-lawase, malah banyu peparingku iku bakal dadi umbul kang mansurat asung urip langgeng. Ature wanita mau, yen mekaten kula nyuwun kaparingana toya menika supados kula boten badhe kraos ngelak lan boten perlu ngangsu mriki malih. Gusti ngandika, agi undangan sisianmu lan bali mrene. Atur wangsulane, kula boten gadah semah. Pangandika dalem Gusti, bener kandhamu, kula boten gadah semah, awit wis ping 5 anggonmu omah-omah lan sing ana ing omahmu kae dudu sisianmu, pancen nyata kandhamu. Wanita mau matur, sakmenika kula ngertos panjenengan menika nabi. Leluhur kula sami ngibadah wonten ing redi menika, nanging panjenengan sami ngugemi bilih papan ing pangibadah menika Yerusalem. Pangandika dalem Gusti Yesus, genduk ngandelo aku, bakal tekan titi mangsane anggonmu ngibadah ora ana ing gunung kene utawa ana ing Yerusalem. Kowe manembah marang sing ora kok tepungi, balik aku manembah marang sing padha dak wanuhi. Awit karahayon asale saka bangsa Yahudi, nanging bakal tekan titi mangsane, malah saiki wis tekan. Wong-wong sing satuhu pangibadahe bakal manembah marang Yang Rama kalayan roh lan kanyataan. Awit Yang Rama ngersakake panembah sing kaya mangkono iku. Allah iku roh, lan sing sapa manembah marang Allah ya kudu manembah kalayan roh lan kanyataan. Ature wanita mau, injih kula mangertos bilih Sang Mesias ingkang sinebut Sang Kristus badhe rawuh. Samangsa sampun rawuh sedaya badhe kawedharaken. Gusti Yesus ngandika, ya aku iki sing sak pocapan karo kowe. Nalika iku para murid padha teka lan padha gumun, dene Gusti ngandikan karo wanita, nanging ora ana sing wani nyuwun priksa Gusti ngersakaken menapa, utawa Gusti kok ngandikan kalian tiang menika. Dene wanita mau nuli ninggal klentinge bali menyang kutha sarta kandha-kandha. Ayo padha ndeleng wong sing ngandhakake kabeh lelakonku, handak panjenengane iku dudu Sang Kristus. Wong-wong banjur padha metu sowan Gusti. Saksuwene iku para murid padha ngaturi Gusti, "Bapa Guru, monggo dhahar." Nanging Gusti ngandika, "Aku duwe pangan sing durung kok ngerteni." Para murid padha rerasan, "Apa ana wong sing nyaosi dhahar?" Gusti Yesus nuli ngandika, "Panganku ya iku nindakake kersane kang ngutus aku lan nandangi ayahan peparing dalem. Handak kowe ora padha kandha patang sasingkas mangsa panen." Pituturku mangkene, delengen lan sawangen pategalan kiwa tengenmu wis padha kuning lan wis mangsane dieneni, sing derep nampa bawon lan keklumpuk kanggo urip langgeng, ya sing derep ya sing tandur padha dene bungah-bungah. Jering kene nyata bener unining paribasan, siji sing nandur, siji sing ngeneni. Kowe padha dak utus ngeneni sing ora kok olah, wong liya sing olah, kowe sing ngunduhi wohe. Akeh wong Samaria saka kutha sing padha ngandel marang Gusti marga critane wanita sing aweh paseksen. Panjenengane wis ngandikake kabeh lelakonku.
bareng padha tekan ing ngarsane Gusti, banjur padha ngaturi Gusti lerep ing kuthane, lan Gusti nuli lerep ing kono 2 dina. Lan saya akeh sing padha ngandel marang pangandika dalem, wanita mau banjur dikandhani, "Saiki anggonku ngandel wis ora marga kandhamu, awit aku wis krungu dhewe lan yakin panjenengane iku nyata panebusing jagat." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang rawa nyariosaken kados pundi Gusti Yesus nuntun wanita Samaria sing pancen relasi antawisipun Yahudi lan Samaria menika boten sae merga tradisi keagamaane beda. Wong Yahudi menika pusat keagamaanipun ing Yerusalem, tiang-tiang Samaria ing redi utawi ing gunung. Mila para murid rikala ningali Gusti Yesus wawan pangandikan kalian wanita Samaria ya kaget. Ning isining pangandikan menika kula kinten sing penting. Kados pundi Gusti Yesus nuntun wanita Samaria pitados ing panjenengane wangsul malih nunggil kalian Gusti Yesus ing kapitadosan. Menika pamartobat. Sarta wanita wau lajeng wantun asung paseksen menggaing Gusti Yesus Sang Mesias, Sang Panebusing jagat. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.